ya orang. Wah, Mas Mantri iki masalahe orang katok iki. Ora kuwi. Kowe manut aku, aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantri ne iki. Sirik ngopo? Sirik. Apa wae? Sirik. Sirik wae. Wis tak mantep-mantep ke. Tiba tenan iki. Tenan iki mau. Klosoe masalah iki tikar. Sikile loro ora? Paten. Ayo syukur. Loro ora, nek loro ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. Hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 1000 ya, Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Sang. Tak sampe mencolot-mencolot. Mong, ora mencolot ya. Sindenmu eling pira? 8. Ya. Diaturake mrene, wah jan luar biasa nom-nom kabeh sigrak-sigrak peraturan rombong aku ki wis sinden umur 50 ki langsung tak cutak. Oh tak tokke ayo kaya-kaya sing pinggir kae wis 50 luwe kae ngayal banget enok kae wis dicutak merambat bali meneh wis dicutak merambat bali meneh ya wis dinengke wae iya. Ya wis ora apa-apa. Lah arep nyutate wong kae Mbak Yuku dadi wis nendi-endi ya nepotisme. Ah nek Johnson iki wis kudu nepotisme. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ayo karo sinambi tetembangan suka-suka parisuka. Iya. Iki dirawuhi penyanyi Bapak Bupati apa rawuh? Ketingale nek ora ya Bapak Bupati Seno Nugroho kanthi dalang Seno Samudra. Diwalik ora. Nek matur sembah nuwun ya. Iki mau saka sing ngaturake rokok mau no ya saka nuwun Sri Uning dari Laskar 45. Wo, oh, kagem Mbah Hadi Judi. Oh iya. Kan perlu tok ngerteni yen to wayangan iki murni swadaya masyarakat lan uga dibantu donatur terbanyak. Oh iya, penyanyi Bapak Yuli Suprayitno. Oh. Pak Yuli sing paring donatur terbanyak. Iya, Pak Yuli Suprayitno matur sembah nuwun Pak Yuli. Sampun paring donatur tambahan kagem dono wayangan. Iya, sembah nuwun yo Mak. Iya. Saking kula warga Penggung salam jumpa lagi Pak Dalang. Nggih, kula nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken ingkang bawa Bapak Sogol saking Malang. Nanging dalem wonten Kali Kendang dipun dampingi sinden Kilen piyambak. Oh nggih. Nyuwun gending sinom nyamat gending kekintunaken dumateng Bapak Yuli Suprayitno sugeng midhangetaken sinambi main catur. Lho. Matur sembah nuwun wassalam. Yo. Yo diaturake nok. Yo. Sing kepareng nyekar ki mau nyuwun caping gunung ana sing kepareng bawa Bapak Sogol. Pak Sogol ki sing endi? Aku dhewe ya urung ngerti. Yo. Bapak Sogol saking Malang. Yo. Lah ini pindhi wiyane? Urung rawuh. Paling lagi tekan Ngawi gitu. Oh, iya. Ini wis limbukan le arep nembang lagi tekan Ngawi Pak Sogol. Ya di selani dhisik nggo mbok menawa rawe rada randhat. Iya. Iki ana sing nyuwun saka mau Sri Uning nok. Ya alon-alon ya Mak. Iya, ora san dadak ngoyo. Sapa sing arep nduk aturi nembang Sri Uning? Sindenku Mbak Elisa Orkaro Salaso iki. Ya, kaya ngopo? Ya jumeneng sa. Kowe awalan kowe ndak. Sekalian sisan ngono ya. Ya. Sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun peng kalih niki, Pak. Pun peng pindho iki kowe sing wingi melu wae. Derek. Oh iya. Isih kelingan kowe. Anu bar anu niko bar semaput. Bar loro niko terus mriki. Oh. Nggih, sakniki saged mriki meles. Nggih.
Mboten napa-napa. Dikersake karo para bapak-bapak panitia dadine ya manut. Nggih, Pak. Ha. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blasteran kok no. Oh. Blasteran ibune saka ngendi? Lambelu. Lambelu, bapakne saka Toli-toli. Ah, Toli-toli dadi. Toline bapakne iki dadi. Toline bapakku ngopo? Oh, bapakmu saka Toli-toli, ora ngomongi toline bapakmu kok. Nah, iya. Bapakku saka Toli-toli dudu Toli. Ibune saka Lambelu. Nggih. Ya, mono dadi wilayah Sulawesi. Nggih. Dek wingi bar mulih tekan Palu no. Oh, ya nyinden wayang terus sesuke bali meneh nang Yogya. Ya wis dadi bintang tamu meneh nang Jogja. Wah, iya ya. Namung sedinten. Heh? Namung sedinten. Heeh. Saiki Sulawesi ora adoh kok. Ya. Mbak Elisa ayo diaturake Sri Yuning. Nggih, Pak. Nembang sing akeh. Nggih, bawang nggih. Karo ngenteni milane Pak Sogol iki mau sing Sogol. Nembang Camping Gunung. Ya, engko nek ora ana ya ben ditembangke ibu-ibu waranggana. Ya. Mangga. Neno neno. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban Putra Putra Kanjeng Sura disiarke lumantar streaming. Streaming Dalang Sena. Ya. Dalang Sena kalih wau wonten. Sapa? Napa? Dwijo Kang napa? Oh, iya. Dwijo Laras. Dwijo Laras channel. Ya, padha rawuh mrene nyetreaming no. Jare iki tambahan ana sing nyetreaming ning ming rileks saka omah. Rasa domong nggih. DG channel. Ya. Iki channel Bebelo Wiratmaya Neno neno dan wurung Sri Huning Gugur dadi dadi mustikaning Tuban. Yeah, mangga. Thank you.
Pak Seno, sampun katuraken. Pinter ya, Mak. Nah, lawi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mulo ya nembang ya apik. Iya. Tur ya wis latihan ket biyen, ngono ya. Heeh. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelan nipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelan nipun niki ten cengel kula makene dipencet saged waras nek nembang atur. Eh, lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora neng cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ampu, aku dhewe ya urung pati oper manake. Ning nek umume iki setelane ora neng cengel. Wong aku nek nang omahe nek nyetel ya ora nang sengel kok. Iya. Setan griya ten pundi? Mohon ora. Iya. Jeh, derek mangayu bagyo nggih, Pak. Niki acara napa? Bersedoso, dusun, desa Penggung. Lan ingkang kaping pinten sedos widak gangsal nggih. 125. 125 nggih, mugi-mugi sedaya sayuk rukun, amin. Menjunjung persatuan dan kesatuan. Ya, amin. Sama memang saling begitu. Membantu. Ya. Sama tadi mau bikin apa, Pak? Anu, wisata kuliner. Wisata kuliner. Malam. Ya. Malam. Kok dadak malam kenapa? Lah ya mbok aku juga ya ora ngerti. Oh ya luar biasa soalnya kuliner Boyolali niku katang kok, Pak. Heeh. Kula nggih sremen napa tumpang sambel tumpang nggih. Apa? Sambel tumpang pecel napa, Bu? Hah? Tumpang. Nggak nganggo tempe bosok nika lho. Tempe sengit nika nggih. Sambel napa sambel tumpang. Tumpang nggih wonten sate kere barang susu. Sate apa? Sate kere nek ning Jogja lemak kae ya. Lemak sate sapi. Sate kere iki sing piye? Nek ten riki gembos. Gembos nganggo gembos disunduki. Oh alah. Ming gembos disunduki kok. Si. Sate kere jenengane. Niku susu kata. Nek nggone dhewe sate kere ya sate gajih kae. Niku ten Jogja nggih. Sing paling top ya susune. Susu Boyolali. Heeh, nah, wis luar biasa kuwi. Wis tekan ngendi-endi wis kondang kaloka. Ya Jawa anggar ana piyai dodol susu ning pinggir dalan kae mesti tulisane susu Boyolali. Boyolali nggih. Heeh, iya. Enak. Nggih, ngaten Pak, napa malih? Wonten pamundutan? Iki mau panjenengane Mas Sogol mau lho. Sogol? Heeh. Napa sampun wonten Pak Sogol pundi, Pak? Iki apa ya? Udu. Panjenengan Sogol mboten? Mas Sogol. Iki Mas Sogol, Mas Sogol. Eh, udu kuwi iki Mas Sinoman sing ngaturke unjukan. Oh, Mas Sogol. Ayo nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sogol ngono lah. Ayo etok-etoke Sogol. Berarti pripun iki? Ya kali sinden-sinden. Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gunungnya diaturke urut wae. Yo. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika, Ika. Yo, Ika kon nyatekno. Yo. Gak meng ilang ilo. Iya. Sinden kok meng. Yo kudu ngono kok sindene elek yo dipaido. Ah dalang yo, senenge wong lanang yo. Dandan sithik salah ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi dandan ki wis ana wektune dhewe mau sak durunge wayangan ning jero transit ki wis dandan wis diapik-apik. Yo. Mula nek tuku pupur rada pupur sik rontok. Yo. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan endas tok. Terus. Iya. Ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah, aku nek ndelok Ika iki sok meri ya, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk ngono. Nah, mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya keset mangan wae. Kok meri to, Pak? Iya. Kabeh iso dibentuk ngono kae nek waton sregep, olahraga pendak esuk senam, zumba. Oh iya. Parah. Ngerti zumba, ngerti kok padake ora. Kae ning kono duk-duk ngono kae terus kau gerak-gerak engko nek keringete keringetmu metu peredaran darahmu lancar, awakmu iso bentuk apik lah kowe.
mlakue obah kabeh. Iya, ya wis ben maning kadang kala ya wong lanang ki nang seneng seneng lemu. Kepeksa kuwi. Oh. Iya. Kok do guyu. Kepeksa karo ming anane. Ha iya. Ya apa-apa, Mak. Ya, diaturke Mbak Ika. Ya. Jenglengke ya, Mak. Jenglengke mangga. Kowe manuto aku, aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik. Apa wae? Sirik, sirik. Oh. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan nek iki. Tiba tenan nek iki mau. Klosoe masalah iki tikar. Sikile loro ora? Baten. Ayo syukur. Loro ora nek loro ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. Hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 1000 ya, Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Lek buka puskesmas iki sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang rasa mencolot-mencolot ora mencolot ya ajincet wae aku jan cocok. Kita bahagia kiwi aku sama nenek kue jendel jendel. Ojo ya, ojo kokrok. Apa nih sing kokrok? Ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya, wis ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang Kadung Tresno ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembahun sampun dipun paringi hiburan damel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. 250 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Oh iya, Mas saking heeh. Terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP Klaten nyuwun bajing loncat
sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sampun. Lho, piye iki maksude kok? Heeh. Menguluk salam kok, Nok. Iya, ora apa-apa. Heeh, matur sembah dhuwur ya engko diaturake. Sinden-sinden panjen ya. Tambahane nek ana kiriman saka luar negeri saka Papanado mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki minggu liwat. Oh iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak keke. Heeh. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Iya. Monggo. Kuwi digawe cak anu parian. Ayo. Parian kagem Desa Penggung. Ngono tadi men. Anone no. Yo, men rada mikir. Iya. Saking sinten? Asal karepmu saka kula. Kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parian sinten riyen? Kowe sike, kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrong. Mang ungkrong iki apa, Nak? Ungkrong ki entong. Uler. Entong uler kae dipangan. Iya. Waduh, ha iku sing marai corona mewabah iki. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soal e mengandung corona. Nggih napa? Wes. Leren ana le mangan iwak jati anu uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tandha dadi ora. Ora-ora mengandung corona. Ler apa? Ya apa ular jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gak. Ulok mangan nungkrung terus. Enak rasane. Enak rasane terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Nah ngono kuwi dadine apik. Eh sing lingguh Iin. Nah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Tuku kuali. Gowadah uyah. Gowadah uyah. Mugi ing boyo lali. Mm-hmm. Susune tansah melimpah. Wah. Hahaha. Lah iya kuwi maksudipun produksi susunipun. Makanan minuman khas. Heeh. Kok kowe nglirik kiwamu? Mboten yo. Maksudnya yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Hmm? Aku bingung. Terus kupinge. Tak ndodok wae. Ameng bingung kok ndodok. Terus. Pasang rungokke wiyaga ngono. Lah krungu wae. Wiyaga iki sang ngemelek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Ku dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya guys. Mugi warga Penggung. Heeh. Tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Tuku semangka. Wadahi karung. Heeh. Tansah ngrembaka. Ing Desa Penggung. Amin. Jejere, yo. Mangan jagung. Mangan jagung. Dicampur susu. Campur susu. Yo, nenek. Warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas-cerdas ya. Wis ngarang kok. Ah iya. Terus mlaku turut lurung. Mlaku turun lurung nyampar watu nyampak matane. Yo. Terus mugi warga Penggung tansah rahayu. Mugi warga Penggung tansah rahayu. Jejere ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Anggar dicutat terus ogat-ogat-ogat bali meneh. Aku diambung weh. Iya urung oleh aspal barang. Nah iya. Terus kena pipiku. Mugi warga Penggung
saya bersatu. Luar biasa. Erisa sing urung ayo apa dake bar bar tiba konjur santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut. Mboten tenan, Pak. Ya, terus. Iki apa ning ndi? Panggung. Anu ku melentung. Ana linggo ra sanggon-gon. Amarga disun. Wo, hei, apa? Amarga disun. Disun nyamuk. Hah? Disun karo nyamuk dadine melentung. Oh, ayo, terus. Pikirane sapa ngawur adik? Kae mau mbahe guyu. Terus mugi warga panggung tansah sayuk rukun ambangun. Nah, luar biasa. Panas udan. Yo. Udan panas. Wo. Lengaleng. Capi. Gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa capeng gunung. Ya. Nana. Nadian waton sarto banyu baneng. Ya. Menu mangga. Yo kena dhewe yo ora apa-apa. Oh.